Ayo. Halo guys, bersama pilot Fazio di sini. Kembali lagi bersama kopilot Mbak Rijal. Rencana wungu duwe dana. Dana rencana wungu. Nek kapok ben gak iso ngebor. Ben gak iso ngakano. Yo, Borboran. banyu gak kanggo kan kok. Tapi wis kate sat iki ya. Nah, yo udan mana sih kok? Awet iki. Yo kok udan mana? Guys, Kencono Wungu punya kolam renang sebesar ini, guys. Dana rencana wungu. Mantap sekali. Ora iso tandur belas sing ketembang. Pasar Ploso ini kate dadi ya. Aja suwe kok. 2 bulan 3 bulan mbok dadi tagak yo. Biasanya piye Indonesia, proyek Indonesia. Ini pabrik gimana tok ya. Pi, Isuk sampai sore. mate kan. Ya iki kok yo sing ngono. Ya. Ya awak. Gimana PUBG. Masalah. Ya Allah. Iya terusan nih. Mulai jam loro gara-gara kepegelan main game. Tuh. Ente arek-arek. Aku yang mulai arek-arek jek main game kan. Ya. Jek terus iku sampai jam 3. Lah kok ngono? Saiki kok ya ngono, main PUBG maneh. Dapat. Mulai Aku sampe gak iso belas ya main PUBG kepet. ora iso, kudu jurusane. Main celek kabeh mati, diluk mati. Kudu jurusane. Jurusanmu iku jurusan ML. Ya wis tuwek anjen nek. Ya wis tuwek jek dikon lincah di sini ora iso. Bingung nembak. Uteke sing main iku kanan tok wis tuwek. Sing kirine wis gak lincah. Sarap-sarape Ngiri ae lho. Hah? Ngiri. Ngiri. Heeh. Ini suasana baru ini. Langsung munggah. Oh iya, Ning jembatan. masuk. Orang umum ini. Kanan wis umum. Tahu, bendino. Bendino. Nanti Kamil lagi. Nanti Kamil. Kamil lain ini Karima. Lah ini udah. Ayo takin ya. Biasanya takin ya. Jalan terus. Apa tuh? Takin enak, dolin terus. Cara nompo. Oh ning omahe, Kamil. Apa nang omah? Ketok ta? Bedae ono Apa Wario? Aryo. Oh, nang omah wis. Bedae telu ambek adike, nggonane adike. Iya. Ngene ibuke Kamil ambek adike. Gue Supra bapak ya. Asem ibuin Pak, isan Pak itu dapat terus Supra bapak ya. Enggak tahu dulu Supra. Supra Geter. Cici. Oh, enak ya sopir. Bayarannya supir KJ piro ya karo? Yo, UMR positif 4.000. Nyopir tok ya. Sopir itu mlebune tenaga ahli lho. Duduk karyawan produksi kira ngono. Padahal nyopir tok lho ya. Yo, maksudnya kan butuh SIM deh, butuh sertifikat. Nek karyawan produksi kan gak perlu apa-apa. Berarti aku ya duwe sertifikat SIM C iki, SIM A. Duwe asline awakmu. Karena ngelamar supir apa kamu? Heeh. Wis iku B2 umum iku ngawur ae. Supir pribadi. Ngati iya anu babu ngono ae, Des. Jagane nang ndi melo ae. Ayo supir Pak Prabowo gelem. Ya apa, Pak? Bayaran 10 juta tak terima. Itu enak. Gua anjir terus.
kapale sing penyeberangan nang ngene Munung iku. Sampai Prai yo. Munung kono lho. Oh, he. Sing penyeberangan kapal iku. Jumper ini kok ngene aja nih. Sampai Prai yo. Banter bisa. Soale sing digawe ngedokno wong iku kelep. Oh, alah. Bahaya itu. Ya kan ngedokno wong nang pinggir sih. Yo. Lah iku kelep. Sampai damai dibuka. Ya ini. Oh, banjir. Oh, iki jek mending wis surut iku wingi Kalau keblok aku ngono. mandek ning tengah-tengah. Jembatan lawas. Hah? Oh iya. Mogok iku. Mogok ta dandan dalan Dan jalan buka tutup. buka tutup. Iki Caimin iki lapor Caimin. Tengok-tengok nang kono. Caimin. Iya Caimin ini. Enak ya wong ngene kuwi duwe akeh. Salah apa-apa iku. Cocok lagi pelawak deh. Ya, asem melawan. Jabat iku, Des. Ayo. Nah, Tapi oleh. lucu ya. Nah, Imut ya asem Caimin. iku pejabat unyu-unyu. Ngomong plek sampe masku yang berjeplak ya. Nanti Oh, flyover. Yo monggo Pak. Yo, Oh, monggo. flyover. fly iku terbang, over iku lebih. Kelebihan terbang. Lebih terbang. Fly ku Terbang, over iku Over lebih. iku. Kelebihan. Kelebihan terbang. Nah, iku fly over. Angel. Angel kandhane kok. Iya, angel. Ora enek sing gampang, angel kabeh. Kau ngerti ring road? Ring iku gelang ya. Ya. Road iku dalan gelang. Nah, iku. Jenenge ring road. Angel loh isan ngomong. Andane Yang jeneng iku. angel kandhane kok. Ring road iku dalan gelang. Dari ngomong jembatan miber ngono ae gampang. Dik ya, pet. Flyover, jembatan miber. Flyover ring road tuh. Nah, Monas karuan jelas, monumen nasional. Wah, ada akal-akal nggak bahasa Inggris bareng. Lah bypass iku. Hah? Baik iku apa beli? Oh, beli pas iku net. Harga pas. Harga pas. Ya pet. Piye konsepnya? Jeneng nang bypass. Wah, angel temen gak bahasa. Gak bahasa sih gampang-gampang aja. Iki wis dibaculi iki kate tanduri mana iki? Yo, Tanduri kari. ngelem. Sekarang kesel iki. Iki nganu, iki tanahnya jadi dempukno. Dikum dempukno deh. Tanahnya sempuk, diratakno, baru tandur. Nentane sukete dadi pupuk. Nah, iki semprot iki Rondap, roda. rondap ya dramason. Wes.
Iku di ombe enak. Lho. Honda piye yo? Heeh. Seruput titik kok kopi. Iki. Seruput titik kok kopi. Hei. Loh. Apa iki alat di sini ya? Alat gawe Manualan. anu nih manual itu ini bener. Jek manualan no. Burung main mesin deh, jek manualan. Kena udan ambiar. Ora di semen ya. Ayo, kena udan ambiar. Iya. Nek kerja nanggung lho lho, ambiar kabeh iki. Ayo ditenang itu. Heeh. Wong nanggung nek tanang gawe. Yo dana tak mulu aja nih. Yo enggak. Dana itu tak mulu. Yo maksudnya iku sistem kerjane iku. Jadi duruk itu semen pisan, enggak duruk tok. Ini anggarannya tak mulu. Nah, Dan kok naik kan? Nanti kabeh no gak iso korupsi. yo yo korupsi di titik tetap ya, wajib. Ya wajib ya korupsi ya budaya. Indonesia wajib korupsi. Korupsi di Indonesia aja lagi. Di campurannya RT korupsi dobel. Piye Indonesia ini? Kalau ada dari petinggi paling yo ngono ya. Yo positif. Positif ya. Yo laliane ngono orang ngono gak oleh no. Akeh kancane. Heeh. Ya positif. Laliane ngono ya malah melok. Duit terus ya. Terus. Salam orang mulu agak Heeh. Ya nuruti bayaran ulanan ya gak oleh apa-apa. ya itu ya ugal ya. Tapi nek dhewe ora ngono ya mangkel ya. Ro. Tapi yo Yo. dilakoni yo padha wae. Ya malah melok. Ini gue normal ya. Manusiawi. Manusiawi. Gue ada KPK ini gue cek kurang efektif, kurang efektif. gak merata aja. Orang wani pokoknya gak wani matanya koruptor atau memiskinkan koruptor yo cek pancet. Minimal yo perampasan aset. Kayak bandar narkoba ya. Gitu lah. Yo minimal itu perampasan aset yo. Undang-undang perampasan aset tuh. Itu masa wis gurung sih. Wes, Undang-undang perampasan aset lo. wes, Gurung. wes, burung diresmikan, Hah? burung diresmikan. Lah iya berarti kan gurung. Ya direncanakan, Untuk ya rencana kebiyen tapi des. burung diresmikan. Rencana wis bertahun-tahun nih kan. Tapi katanya diketok neng bu tahun piro itu ketokan ya. Der. Tahun piro? Ya orang ngarep. Tahun boy. So, ya, perampasan aset, nah, itu mending lah ya. Terus penjarae disuwekno nek koruptor iku jare. Yo langsung aja hukuman mati. Yo. Iya be. 3 saem langsung hukuman mati ngono. Nek atusan kan jek mending. Atusan ada bolan-baleni Yo, yo kan. Atusan ping ngono karean. Atusan yang ping connect ya yo. Padha wae. Kawan pisan tos. Kau oleh korupsi saem, korupsi 900. Ya bodoh ae. Dilongin titik. Delongi titik. Oh, apa jek 900 kok. Ora saem kok. Iya, Indonesia rawomek iki. Ya. Mana rakyat ini kok gak iso. Gak iso mangan. Aku beras gak kuat. Ya dikai BLT tipis-tipis ngono wis meneng ya. Dan di era suasem gak ada pangan. Jawa sih gak iso tuku beras. Berarti RT ini gak menyeluruh dari dulur-dulur itu. Ayo, positif. Lurah-lurah katanya dukono PCE kan bupati yo. Itu Lurah itu tapi sing dukono.
liyane gak? Enggak. Kok pinter. Wong wis kerja dikei sepeda motor. Kayak beda motor. Sing remek-remek ngene iki lho sing dikei iku. Iku yo nek gurung duwe sepeda motor wis duwe sepeda motor becek loro. Ditambahi maneh mbek bupatine. Enak iso digadekno iku. Ya. Ngene dilebono sik. Lumayan nggih puteran. Saiki Tipis-tipis. daftar lurah minimal tak piro. Ngono yo ditambahi BCX. Ya masuk balik. Harta kekayaan lurah itu minimal itu tos ya. Cek ditambahi fasilitas. Remek iku ya. Kayak iki ning sing remek-remek ae ngono sing buru ngulang nang pelandaan. Nah, itu fasilitas. Oke, kok pejabat lo guna kantor. Ya gini sih. Lo, yo. Ada gak ono kesempatan ya John belas tadi. Gak ono. Ciket. Tepis. Tepis. Korupsi apa no, Tat? Ora ana sing kena korupsi belas tadi. Lho ada korupsi kok. Korupsi apa? Lah iku tipis-tipis iku. Lah kok ngono tok. Ya piye ya. Ora krasa belas korupsine. Kayak ngelongi 700 saulan. Gitu. Iku cek kelasnya dhewe ya, gorong kelas ngomong. Halus mesinmu ya nih. Mesinmu halus. Sing mau ganti oli ya winane. Guru. Pirang wulan iki? Telu. Sik halus mesinnya suarane. Ora krasa kasar belas aku. 4 wulan 5 wulan lho gak apa-apa iki. Yo mari ngetak, itu ada ning Ngawi. Kapan? Minggu ngarep. Minggu ngarep. Sabtu. Udah Sabtu sore. Sabtu sore. Iya. Iya. Udah Sabtu sore, mulai Minggu sore. Masuk. Minggu sore teko kene bengi. Ya. Ya mari teko Ngawi ya diganti. Ora ya. Ora apa-apa iki, Tat. Masih kamu ganti gak apa-apa iki. Aku nek mau godeng tengah dalan. Ya, amore nek sing mogok, wong motor sehat kok ngene kok mogok iku lho. Lho. Oh, halus kok mesine kok. Sepedaku iku lho setahun. Ora ganti oli. Tak ya oline aja utuh. Jokai. Macak sregep deh. Macak sregep. Mau jam piro arek iki? Ah padha ae iki, Pak. Kandani.